πως πες τι λέει. Bos wadon. Kene ya kadang-kadang suka mikir bingung. Batirnya wis pada dadi bosnya dadi penyanyi. Lumayan lah daripada lumanyun. Iya kan anggo hiburan bos-bos ya. Iya. Sabtu pagi turutku. Bekasmu nang ngono lah, beh. Ya emang anger kan kene gelem nampani apa lari kak? Ra, aku anger anu nang kono ki mbokan najis muhalah do. Apa? Jal. Lha yung. Sora maning-maning layu. Iya, ki. Bos. Urung ambene bos lanang be 100 sih.
So